Dora Eping, Dora Eping. Hei, ini apa Nabi Cok? Emangnya aku, Ping. Aku jatuh cinta, Ping. Wes tak kandhani ya. Nek si Sutai ra bakal seneng karo kowe, Cok. Dudu si Sutai, Ping. Lah terus apa, Cok? Asine aku akhir-akhir iki naksir karo tante janda kompleks sebelah, Ping. Wes suwe banget aku memperhatikan DE, mergane DE apik banget. Dadine aku langsung seneng DE, Ping. Terus ki bocah. Dora Eping, please. Tolong gaweke DE jatuh cinta bareng ning aku. Please sekali iki wae, Ping. Sorry, Cok. Terkadang rasa cinta kuwi jedul dhewe kok. Tapi Emah, nek nu ngene wae. Nek aku wis jadian karo DE, iki tak kei kowe duit 10 juta dinggo kowe piye, Ping? Ki, nek ngono gelem aku. Sik duitnya. Hah? Telepon cinta. Ki alate, Cok. Dora Eping, kenalke iki yangku. Sing dek ingi tak omongke kuwi. Halo, aku Yanti. Halo, aku Dora Eping. Hah? Lah kok suarane lanang? Makasih ya, Ping. Berkat kowe aku wis jadian karo yangku iki. Huh? Bruh.